Ing jaman biyen ana sawijining nom-noman sing uripe prasaja. Iki omongan pengin kaya kanca-kancane sing uripe prasaja utawa dhuwit sing ana ing tase kanca-kancane. Nalika mandhar bayar panganane mendhake dhuwite uripe mewah. Ora let suwi Adiba marani Yaya. Yaya, aku lagi mikir apa? Kok kaget mau kalau ada masalah? Iya mbak, aku ada masalah. Pengen urip mulia kaya kuwi. Iya gampang. Gampang piye? Iya gampang, kowe mau lunga ning ujung dalan terus ana omah lawas, kowe mlebu, dijamin nek kowe metu bakal uripmu bakal berubah. Iya mbak, mungkin tak coba mrungu, tapi sapa sing tak kancane aku. Sepurane aku ora iso ngancani. Coba hubungi Jihan menawa gelem. Iya deh, oke. Uga ngirim pesan menyang Jihan lewat Instagram supaya Jihan digawe menyang omah lawas. Ora let suwe Yaya pesen Jihan teko. Kowe tenan nek ngancani aku ning kene. Iya, iki tenan omahe to. Lah kok sepi men kantor apa ora? Ayo mulai wae. Nah, ngejut iki wis ayo mlebu wae. Ora, wis dite aku mulai. Sumpah ora wani aku. Jihan ninggal Yaya, saiki Yaya dhewean ditinggal ning omah sing wis tuwa. Ngapunten wonten ingkang tebet. Oh, Cak Nom. Sopo iku? Enek sing perlu tak bantu, Nduk. Enten, Mbak. Kula pengen sugih, tapi boten pengen kerja, kesel. Hahaha, kue tekan yang masih tepat, Nduk. Aku iso ngabulke pengarepanmu, nanging ana syarate. Syarat nopo, Mbak? Tuyul ambil di bawahmu, tapi selagi tuyul di bawahmu, aja sampe seneng wong lanang, aja meneh pacaran karo wong lanang. Mengko lek kowe melanggar ana ketentuane. Setuju, Mbak. Uga nimbali tuyul sowan wong loro mau. Yo, kowe saiki di majikan anyar. Kowe kudu mau karo majikanmu sing anyar. Oke, Mbak. Yul, saiki kowe melu aku. Ayo. Wong iki nyimpen bondone ning ndi ya? Wah, apa ya ning kono gitu? Tuyul marani omahe Jihan, tekan omahe Jihan lagi dolanan HP. Aku merinding. Astagfirullah. Kowe becek aku menyang kamar ibuku. Tuyul entuk apa sih? Wah, akhirnya aku itu kunci iki. Oh, saya lagi entuk dolanan HP. Makaten tuyul marani dheweke karo tangani dulur ing ngarepe. Jebule penggaweanmu ya apik. Anjay, Yaya edan. Oleh duit solo ngendi lho? Iso tuku kabeh kuwi. Iya, edan mantul. Aku oleh duit kok ngendi wae kuwi dudu urusanmu. Iya ya, ngomong-ngomong Manda wis balik saka desane. Iya, jare arep mrene. Alet suwi Manda teko. Halo kanca-kanca. Hei, Manda, aku kangen seliramu. Asik, aku dikangen nyambi kowe. Hahaha. Kene lho, Bro. Gimana bisa apa? Kalau kancaku, dari bocah yang ngenteni parkiran. Beda apa lanang? Ajan mrene to mesake dhewe nang parkiran. Lanang, wong iki isinan lho, Mak, belum ganteng.
Wah, nemen wae cah ngomong ngomong apa-apa. Wong piye wi? Pak RT lagi moco pemadami dinggo marekne Yaya. Coba Bariki Yaya wis mari amarga wis diwacakake donga ning Pak RT. Iki kok. Hai. Hai. Wah, biasa ae kalau pas sepisan datang. Awas to nyekot tangane. Iya, maaf. Lah kok iso bareng ngono soalnya jodoh. Cah, aku balik dikit yo. Ya man, gak seru, cepet men toh. Lah kowe balik siapa sing bayar? Aku lah. Dompetku kok blek yo. Ya wis nggih sik. Lah, HP-ku gak ono ya. Tuh, terus sing sama ya. Tapi kan dompetmu lo paling harus dirampok. Cek toh, coba eling-eling bisa lah menjaga neng itu. Ayo balik dia. Lah, aku balik sih. Iki panganane ben aku sing bayar. Bye. Bye. Dulu sih Noci, ayo balik. Bisa? Ayo. Ya bengi wis teko. Jebule info sesuk ulang tahun daripada aku diundang. Aku kudu masak sing luwih ayu. Tapi aku ya kentekan duit iki bayar panganan sing mang. Yul tuyul. Ya apa? Kudu bertugas neh bengi iki. Ning omahe sapa? Ning omahe Manda wae. Ya bengi wis teko. Iman, aku seneng karo kancamu. Sopo Jihan? Ora, Adiba. ora, sing liyane. Wah, Yaya. Iya lek pas acara ulang tahunmu kowe Mbak Yaya. Ide apik. Man, jupukno kotak ning kono kae, Man. Alah manjamen. Isine apa, Man? Aku ora ngerti apa-apa. Esuke acara ulang tahunnya Divo rame banget. Divo weruh sosok wong wadon ayu saka kadoan. Jebule Yaya. Divo dhewe niat yen dina iki dhewekake bakal nembak. Tapi jadi Ulang tahun. Oke. Oke deh. Beda di. Divo ngadeg ing panggung lan dheweke ngumumake marang kanca-kancane yen bakal ana acara khusus. Kanca-kanca, aku njaluk tulis delo. developernya apa? Ya, wis belum dadi pacar. Ya, itu janjian sama dukun. Ya, aku ora peduli. Yen kowe pacaran karo dheweke, kowe ngerti akibate. Ngomong karo sapa ya? Ora. Jawaban to ya. Aku gelem dadi pacarmu. Kowe bakal ngerti mbok punya enek akibate. Kok Yaya lagi lungguh dolanan HP, diumadakaken tuyul marani dheweke karo tangane diulur ing ngarepe. Loh, Yul kan ke aku. Iya, salahmu iki ngianati perjanjian awake. Tulung. Cepet terne aku omahe Pak RT, aku ora iso ngomong neh. Kowe ngapa? Tak terima Pak RT. Iki lho Pak, Yaya ujuk-ujuk bengok-bengok, gak iso ngomong kayak dicekek. Wah, yo genger enek opo iki padha rene. Iki lho Pak, Yaya ujuk-ujuk bengok-bengok, gak iso ngomong kayak dicekek. Walah, yo ngerti aku jele genger rene. Bocah iki percaya karo pesugihan gedene dicekek uyul. Sokne aja dibaleni ya, karena aku ngerti apa sing mbok alami iki. Lek kowe percaya karo pesugihan berarti kowe sirik. Nggih Pak RT, kula sampun mboten wonten baleni niki melih.
Kanggo kowe Div, aku njaluk sepurane sing oke. Iya ora apa-apa, aku yo wis ngerti keadaanmu.